enak ya dijoget ya ya. Bro, iki tak dino kemis. Yo, dolanan tak ning guri ae. Iki wae masuk bang kemis. Yo bener, ora usum duit, usume buahan. Ayo bro, tak ning guri ae. Aku nang bang kemis. Ya ayo. Ana bang setan, ana bang kemis, bang Senin, bang Mekar. Bang rata. Aska, Ibra, kedolanan tek kono lho apa? Kaya sok bang iki ora ditakoki. Ibu asok, ibuku ora iso glowing ah. Jane ora kudu mewah. Yen akhire yen marai susah. Piye ibuku wis tak kandhani. Sing sabar sik, Bu. Wike celengi dhisik. Kok lagi tuku wedak. Pancen sabar iku abot, Bra. Soale hadiahe swarga. Yen sabar hadiahe payung karo kompor gampang. Jangan tak ngarep tekan ngambunge gak enak. Kok nek takoki bang piye? Muni ae ra ana wonge. Nang kabeh. Sekarep mula